awe wingi, nggih to? Nggih. Ten sop kakung nek pas dum-duman jaburan nglumpuk ngen wedok. Lah nek kan wis bar salat, bar salat wis Nek aku ben ra bingung, aku ning tengah-tengah kok, Lek. Ning nggon pas sekat kae aku. nek sekat malah gor indek-indek ora ngibadah kok le jenenge kok le. Pembangane bingung. Almarhum mbokku iki kan aliran kepercayaan Sabto Dharma. Heeh. Beliau itu nek Napa-napa, Mbak? mbok kula Aliran kepercayaan Sabto Dharma. Oh, nggih. Simbok Soarki Simbok. Dados simbok niku nek subuh kae beliau ya beribadah sesuai keyakinane. Oh. Ning mesti ngelingke le tangise. Kok le? Anu nduk. Nduk tangis. Anu nduk ngono ki. Le iki karo masku maksudnya. Telek, Le Sukimin. Anu nduk Oh, jane mboke wis bener lho kuwi mboke. Kok disalahne nduk lho. tangise. Subuh sik apa kewajibane perkara engko turu meneh ra apa-apa, sing penting kewajibanmu. Beliau itu non muslim, ibaratnya aliran kepercayaan. Ning tetep ngelingke. Ngelingke. Piye dicepaki ruko? Yo sarung kok ruko. Jarendo. Intinya apapun agamamu, dimanapun kamu berpijak, rukun kuwi tetap kudu diutamakan. Pokoknya tetap bersatu dalam bingkai negara kesatuan Republik Indonesia. Salah NKRI satune harga ngeten mati. Mbak Mimin Mbak Nggih, Apri. pripun? Ini kok pengalaman kula pribadi. Nggih. Mboten kok buka wirang utawa sejarah niku mboten. Nggih. Ning kula aslinipun lak muslim. Nggih. Bukesi rumiyin menika non muslim Hindu. Nggih. Oh, nggih. Nggih, akhiripun purun mlebet wonten Islam. Nggih. Ning bapake, ibuke ngantos sepriki tasih Hindu. Nggih. Ning gumun kula Pak, ibuke Bukesi Mara sepuh kula sangat toleransi. Angger kula sowan wonten dalemipun Tulungagung. Mak, Pak, Assalamualaikum. Mriko nggih jawab, "Yo Le," ngoten niku. Kok mboten Ning rak ngormati. Nggih, mrene ngormati kan bahasane dhewe-dhewe ngoten niku. Nggih. Nggih. Ngapunten nggih Bu Kesi. Dalu niki kula kirang perfeksionis. Ngeleng. Nek masalah muka kula lidangan pun maksimal pun totalitas niki nggih to. Lah. Anu cara sanggul nggih pun demes. Nggih. Mung nyon sewu kebayak kula kecendaan nggih. Nek sing ra ngerti ra ndarani pamer gelang to wong sing ra ngerti lho Mas lho. Kecendaan banget. Nek sing wong sing ra ngerti sing wong iri dengki ra ndarani padahal niki mergo kecendak. Sing wong ra seneng iki Aku ya gumun lho, Lek. ngerti glora. Gelang awet corona ngantek sakyaene kok jek awet ra kadol ya. Menengo jenenge Sopi kok pati. Tukang Kecendaan sing ra ngerti wong sing ora seneng sing wong iri sing pikirane jahil metakil dengki srae mesti ndarani. Nek sampean iki pamer gelang ngono ki lek jaman saiki malah kleru lho Mbak Mimin. Liripun. Padha karo jenengan iki ngundang kejahatan. Nuwun sewu. Niki piyainipun kathah. Racake pancen piyai sae. Ning ada satu orang oknum sing Oknum. nyatane nggih oknum niki bakal jahat kalian jenengan. Terjadi banyak di layang kabar di televisi piyai putri neng apa kuwi pasar ngagem apa kuwi jenenge Mas-masan. mas-masan nggawe kalung digelandang jambret nganti tiba nganti dadilan patine. Lho. Nun sewu. Ngoten niku Bahaya. ngati-ati. Zaman saiki pamer perhiasan Ngeten iki dudu berarti nggih nggone. mancing nggih. Mancing niku. Ning nek umpama aku pribadi kula ya artis kondang populer bondo kula ya wis akeh Mas Picih Rajaprana ya turah-turah. Pomo kalungku iki sing ketelisut ngono aku ora apa-apa mau dijambret. Sing penting kudu kehormatanku kok Jas. Kehormatan kok dikrawuk. Nek kehormatanku rak ya apa. Kehormatan Nek paribasan iki ketelisut paribasan upama tok silang. Kowe ora ngilu karo githokmu ngono kehormatanmu dapure kaya super tetra ngono. Lah Obat koret. nek kalung ngono paribasan digadhekke apa ora iso nebus sesuk tuku meneh. Nek kehormatan lek mulihke pripun lah ya. Pokoknya sesuk Kehormatan. pokok men sesuk aku nek panitia ndhawuhi riderku ora neka-neka. Riderku ora njaluk dijemput Alphard ora njaluk tempat hotel. Sing penting ada dua panitia sing antar jemput. Teras rono ki arah ngendi, Nduk? Nepen. Arah nepen. Lho ki rak ya rada ana bulak sithik to. Heeh. Lah nek dian nganti aku lho, diawenge wong rene dibrusuk ning Tegalan. Lho. Ya kuwi sing mbok ajab to. Oh lah iya. Mbak Sing Mimin- ngaturke panglipun. Mbak Mimin menika sowan Boyolali menika kados rumah kedua. Ngaten. Rumiyin saderengipun dados pesinden, Mbak Mimin menika berawal dari pengamen. Pengamen. Ngamenipun wonten Pengging. Nggih. Unggul Pengging, setiap malam Jumat. Lajeng pindah wonten soto Mbok Giem ngajeng SD Mbanaran. Ngaji SD anu Pirang kae. tahun kae, Lek? Kae 5 tahun 2009 sampai 2014. Oh, Mboten kula pengen ngerti penasaran. Sampeyan ketika ngamen niku lagune napa? ati praktekke mawon. Ya. Piye ta, Lek? Maksud aku cerita ki flashback ki paribasan nek orang hidup ki berproses kristalisasi keringat lho ora kon praktek ra ya aku malu. Ya ora apa-apa. Flashback
Den eling jaman kowe nyambut gawe ning Bang Jo. April lambene elek. Novel aja nguatke rene. Ngalah. Ngerti ae dhisik. Wegah aku konsentrasi mbok ranah pribadi ki ora digoneng panggung ngono lho. Waduh. Lho kowe lho jajar nopali lho. Kaya nopalan ngeterke priksa mbahne kakung. Piye lagune apa mbiyen pas? Lagune pas ngamen. Iya. Ya ngangge melet-melet ngono kuwi. Nggih mboten, iki kula kalem to. Oh iya. Dowel asukanya dowel nempel maunya nempel cowok zaman sekarang memang susah dipercaya lihat kening licin lihat body mulus tak tahan lagu kuwi ana pituture. Pituture apa? Saiki harta, tahta dan ani-ani kuwi marake ganggu. Harga tahta wanita. Lah wanita salah satunya ani-ani pelakor ki mula lihat kening licin, lihat bodi mulus tak tahan. Setan iblis ki nggodho dalane werna-werna. Nggih. Mboten. Jenengan pengalaman sing terburuk yang pernah terjadi. Setiap orang kan mempunyai pengalaman masing-masing. Mesti duwe pengalaman pahit. Kula ya duwe. Yang jenengan ketika ngamen ini pengalaman yang pahit napa? Pengalaman tau dirombong kae lho, Lek. Nek dirombong kae. Kae dibayar duit palsu ngono. Aku ngamuk, Mas, piye to wis dosa kok dibayar duit palsu aku ngono. Zaman aku masa jahiliyah, masa kebodohan ya. Ya ora apa-apa tak critakake wong arep ya ben ngono ki terus. Lah wong kok ya wedok palsu aku jenenge. Ya wis dadi. Ya bener. Lah ya kono ya ngono. Was gobyos dosa ora entuk duit. Pengalaman terburukmu apa? Lah ya kuwi mau wis dibayar duit palsu kok. Nek mboten nate, amit sewu dipun garuk Satpol PP niku mboten nate nggih. Nek digaruk karena gelut nate. Sampeyan iki gelut. Lah kula kan membela harga diri saya toh ceritane. Lah terus ditarik tapi ternyata cuman salah miskomunikasi aja. Oh. Nduk sesuk aja metu bengi ya wong wedok iki godane akeh nggih. Nggih. Mboten dituding-tuding disalahke ngoten mboten. Tapi diarahkan. Masukin nanti piring tindak pidana ringan. Wah. Jadi diarahkan kalian dinas sosial. Nggih. Terus kula diparingi redono kawan yuta. Nggih. Jaman semonten kula nggih tumbas mendo, tumbas wedhus niku dadi ngrembaka, mula kondang mimin blantik wedhus niku mergo kula entuk bantuan saking dinas sosial niku. Lah wedhuse riyen pas nyicil pertama iki lanang apa wedok? Kanci. Ya kaya juragane. Maksudnya ngene lho, Nduk, ilmu sing dipethik kuwi hidup itu berproses, ora ujug-ujug ongkang-ongkang lungguh krasa gumelan nanging berproses saka wit cilik ngono lho. Lah sapa ta sing ngerti saiki aku dadi artis kondang kaunang-unang sapa sing ngerti lho. Lah wedhusmu kae rak gembreke rak kaya wong wedok ta. Ndek. Nggih kalih guyon kalih panglipur nggih, Mbak. Inggih. Sak menika panjenengan berdua ingkang trep kangge event ingkang dipun selenggaraken kalian FKUB niki kinten-kinten napa magepokan kalian kerukunan. Nggih. Monggo. Katresnan saged wong kerukunan niku lak jembar tebane to, Pak. Niku nggih. Wiwit saking skala kecil saking keluarga, rukun karo anak bojo keluarga, kali tangga lan sak piturute. Nggih, leres. Pinom jangan ngedrop, Nduk, santai aja. Ngedrop karo sapa? Kali kula kok ngedrop kok ngoplok, santai engko tak emong to nek ngadep. Ngerti pasuryanku kok ngedrop. Kalah ayu ya. Lah ya ayu kowe ning kadang kan ngono ki mental membawa. Dadi ayu wis semangat tekan panggung ana bintang tamu kondang terus kowe ngedrop ngene ya iso to. Pinong ki gumun. Napa? Bintang tamu kok kisut ngono. Iki ora kisut glodoki. Engko nek wayahe apik rak ya apik. Nek kok wis 3 tahun ora apik-apik. Nggih. Menika rak nyarengi hari Paskah nggih. Leres. Nggih, ugi mengucapkan selamat hari Paskah bagi yang menjalankan merayakan hari Paskah. Toleransi tetap ya, Le. Enak. Nggih. Iki diaturke napa? Tembang kangen nggih nambani kangenipun panjenengan berdua sing nyatane rumah kedua jarene wonten Boyolali mriki. Nggih. Pun bawani riyen. Bawanipun pangkur mawon nggih. Wah nggih. Apa lora sesuk ora ono rekoso aku meneh. Walah. Lah nggih to ya bener kita saling melengkapi nek salah kebablasan nak ya rekoso aku to. Aku saya tua pengine menep mung srawung terbebani dengan abot. Telek.
kangen ku tanpa upama bar suntike suarane apik kaya ngono bar aku bar preksa lho aku bar disuntik malah rusak awakku aku apa jenenge semangatku ki terpacu lho Le oh ya ana pengaruh mergane apa mergane enek kumis tipis ngono ku ya marake iso motivasi ya iso marake nglokro ya iso gumantung awake dhewe nyawang wis mengkorok donya kan digelar to Nduk wong bagus to wong ayu ki nggo nyemangati ya iso ning dadi panggoda ya iso dadi njlomprongke ya iso bondo ki dienggo dana driyah ya iso dienggo paribasan dienggo angkara murka dienggo ngeslot ya iso lho gumantung cara lho iya bener hotel ki nggo istirahat ya iso dienggo mesum ya iso gumantung gumantung oknumnya jadi jangan menyalahkan tempatnya oh iya kulino aja ya mung sliramu kang dadi telenging ati gandeng iki ngambah laras dhuwur sumelangkul lek nganti Mbak Apri ora kuat men dipun bantu kalian gurunipun dasare bar loro nggih bar loro mesti suarane sing laras dhuwur ra tekan iya niki nanggung laras dhuwur ra tekan cendhek ngagor-agori gumun rene pilihane iku lah nggih lar ngomong lah nggih mila jenengan sing nutupi niki gur menang rai karo awak permaan kok nek ra dipermak awake raine ra madolke besok ketoke le munggah swarga gur gelunganmu kok Le lambene nek omong jan nyepelek ayo nonano ayo Mbak Mimin tilinganipun Kang Mas rada budet wis tuwa apa enek sinden wos timake tenan lho Bu Kesi nyun pangapunten di sinasa penjenengan dosa ning rak mboten nyun sewu wis ora gamang melih nek kula mumpuni to Bu pun mboten kaget melih to lho Bu Kesi waslah wasanggonku nunggu kalau penjingak munter piye apa larase iki munggah sak wilah ya Mas munggahane heeh tok gawe barang iki mau gulu menjingmu le pindah ning cengel iki mau waslah wasanggonku nunggu kowe iki wong bawa kok kaya wong lelaku ngono lho kok lelaku mbok sing santai ngono lho apa ya apa karo Mas Santoso ya Pak Lurah lah ya Pak Lurah keras nggih waslah semene apa ya ya ora apa-apa waslah wasanggonku nunggu sliramu waduh nafasnya landung kok nek napas cekak mesti do medhot-medhot sliramu amung leledo lek nyuara lanang nyapa kok sikile sing tengen nek dijokne nyapa Cerimpet-cerimpeti nek oh alah biasa nyuara lanang malah kaya Pak Juair kok lek Pak Juair ya becik sesuk ade melu Pak Juair lho iya sesuk bengi melu Pak Juair lho jane pelek ora melu-melu aku ngelingana rikala tinake pungkur sliramu nate ngendika tresna lahir terus sing batin
kondange lak Mbak Mimin niku gurune Mbak Apri merga luwih senior. Gandeng panjenengan kekalih wau lek sampun nembang gantian. Sing biji ampun jenengan ning sing dadi juri niku penonton. Nuwun sewu dumateng sedaya para lenggah. Mbak Mimin kalih Mbak Apri kala wau swantenipun sae sinten? Mbak Apri. Lah kowe nggawa dolok kok tak mono kok. Penonton ki tak bayar kabeh. Tak bayar kabeh aku sinden anu merwira kok. Lah kula dhek tak nggo apa ora tak driyahke iki lho. Waduh, nggo apa? Lho ngono. Sebaik-baik manusia yang bermanfaat buat orang lain. Nek aku wis cukup dhek 50.000, dhek sak juta tak nggo apa nek 900 tak sumbangke. Paribasa digembel ra mendosol atau diguang ra kemerusak. Kae mbok sumbangke apa mbok nggo ngangsur Lek? Sebagian. Bosok. Ya sebagian nggo ngangsur, sebagian dienggo sangu urip, sebagian didono driyahke dadi wis ana planning-planning. Lah wis jare wis sugih kenapa sing diutang jenengan kok sing ngangsur barang? Utang iku nggo penyemangat. Oh, rekasane wong ditanggung jawab ngene iki. Sing penting nyaur. Mula nek ana wong meninggal nika. Nggih. Wong meninggal kae anu ingkang tasih sambetan kalian keluarga anu utang piutang saged sambetan kalian keluarga. Mergo siksa kubur sing medeni kuwi siji siksane wong utang ngantek mati ora nyaur. Nomor loro siksane wong nguyuh ora resiki mung dikupat kapitke. Mula kuwi lho kupat kapitke. Lah, iya nggih. Ya nak kaki nak. Monggo tembang kangen dipun aturaken duo sinden dari Klaten Mbak Mimin dan Apri. Ya Allah, Pri, ya Allah. Anu, cakepane piye? Cakepane piye? Cakepane piye? Wayah wengi udan grime sawes-wes. Empung aku. Monggo rencang-rencang madangkar. Saatase tembang kangen ora tekan gone. Monggo, yuk dados. Sembuh lewat
ngenteni baline endah manis sing sempurna lewat kembang kangen iki wujud katresnanku. Nadianto kula niki sering ketemu kali Mbak Apri ning tetep nggumun. Pripun? Jenengan len jogek luwese aduh luar biasa. Matur sembah nuwun Pak Yaya. Serono Pak, serono. Mboten niki endah niki Edi niki Penny. Lho, endah nolek dadi kendange karo apa jenenge polahe awak ki kudu pas ngono lho. Nek wong dikarep ya ora kurangi palembono, nek ra seneng ya ora kurangi panacat. Lah kok malah kowe Lah kuwi ngaturake witing klapa sak lugune kok ya temenanan kok Kiai ya. kakung nek ngalembono. Kowe iki aja bangga. Ngono ki malah tak onceki. Nek sing wong nalar, sing wong lantip, sing wong sempati dionceki. Dialem kok malah bungai bangga. Ngono ki ndek pamrih, ora mudeng. kulite iki jek enom angel dionceki. Iki kok Maksudnya ngendikane beliau ki iso ditintingi dionceki, diunggah udun ki aja ditelan mentah. Ora nalar pengalaman hidupmu masih. lah nek kowe sing dingonokke coba Mbak Mimin ki kok goyangane apik ngono piye? Lah rungono selama hidupku rungono wong alem aku ki. Selama hidup lho rungono wong alem aku ayu ngono ki rungono. Mboten niki wae ngangkel alem lak nembe Mbak Apri, menawi Mbak Mimin waduh luar biasa. Jenengan niku egolanipun namung sederhana, alus, tidak perlu banyak gerak ning nyatanipun saged memukau para jim setan priprayangan. Sing penting aku ora masalah goyangi segibok, sing penting aku sex appeal ya. Sing kepir apa? Body language ki lho, kecil-kecil tapi lho, wah, kae kok lah. Dadi orang melihat ki wis imajinasine tekan ngendi-endi ngono lho. Lah kowe sek apir kok susumu daya ngulon ki kok. Sek apir kok susu daya ngulon ki. Tak kepruk dhewe lho. Nggih. Mbak Mimin, Mbak Apri ngeten. Pripun? Menika wau wonten dawuh saking panitia mliginipun Pak Lurah. Pak Lurah, Pak nggih. Joko, nggih. Nggih. Menika wonten Ananda Eko Marsono. Ananda Eko Marsono. Nggih, menika nuwun sewu tunanetra Oh, ning ngaten nggih. nggadahi swanten ingkang sae. Nggih, nggih. Lan kala mangsa ugi kepareng dakwah utawi pengaosan. Oh, nggih, nggih, monggo. pengajian lho, Le. Mas, Nggih. dipun caosi kesempatan. Nggih, Monggo. supados minggah wonten pepanggungan. ngoten Monggo niku. Mas Eko. Ayo Dek Eko. Nggih, katuran minggah mriki, nggih. Singkir kisik, Nak. Nggih. Diaturake. Deduk, deduk. Neneng. Monggo Ananda Eko Marsono mriki. Majeng balik. Nggih, assalamualaikum Mas Eko. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Cahyo. Wah, nggih, sampun ngertos kalian kula, Mas. Kula subscriber Kuntadi channel kok, Pak. Waduh, sembah nuwun, sembah nuwun. Sering mantau teng YouTube. Nggih, sering Nggih. nek dalu sering. Jenengan yo ngefan karo aku rae, Mas. Jenengan sinten to, Pak De? Aduh. Suwantene putri kok suwantene putri mestine ya wanodya to penyan menika kok Lah yo. kula wau krungu-krungu kok jarene sukumen blantik wedhus iki Oh, lak alah. lanang. Nggih, matur sembah nuwun Nggih, penyiar Mbak tresna Mimin. budaya. Nggih, pengen nembe ajar kok. Mboten napa-napa. Dek Eko api dalem saking pundi?
Kula saking cerak mriki mawon, Pundi? saking Doplang. Oh, Doplang. Doplang. Doplang ki Lor Janti. Nggih, Apal Mbak Apri ya. Pripun? Jenengan kok apal? Apal no. Dibribek wong mriku riyen. Mriku kampung lele. Apri ki anggere kok Apri ki laris semen ngendi jebolane di pacar tukang son, di pacar pengendang jaipong, di pacar ndi ternyata kok campur sari ndi melu, di pacar penggerong. Nah, iki aja pemenang karo Unik iki ya dadi pacare lho dhisik. Sekarang karo Unik galake. Dek badhe ngatur. Pengedan badhe ngatur kenapa? Napa nggih? Lagu Pepeling mawon. Oh, pepeling. Oh nggih, menawi ngoten malah trep menika wonten ingkang kepareng ngersakaken. Sekedhap nggih Mas Iko kula waosipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula bala dhewe Eyang Kakung Mbah Umar katur kidalang ing pakliran menawi dipun keparengaken wekdal sakmenika ing Limbukan nyuwun pepeling Slendra Sanga. Nggih. Kalian lagu utawi tembang titipane anak putu pelok barang nggih menawi ngangge bawa wonten piyantun ingkang mbawon nggih ngestakaken dawuh matur sembah nuwun menika ngersakaken pepeling trep menawi ngaten Mas Eko Marsono. Mas Eko nggih bawa ya Dek Eko Nggih, bawa ngidul karo bojone. walah ndagel lho senengane bawa ki lah. Rukun Islam kang lima puniki taslim kan jawab nongke wiwitane niku sesi deman niku. Oh, iki mudeng kok. Berarti jenengan sok sesi deman soan berarti jenengan. Mboten kula kok gur tumbas. Oh. malah katindakno mring para sesama aja padha ditinggalke rukun lima pun niku syahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. para lenggah nyuwun tepuk tangan kagem Mas Eko Marsono luar biasa. Luar biasa. Sanget. Sak tembangipun? Nggih. Nggih. Mangke sesarengan kalian Mbak Mimin kalian Mbak Apri lan ugi Sinden Madangkara. Siap. Monggo dipun aturaken pepiling karya Abdi Solo Ki Anom Surata. Mugi tansah ginanjar seger waras lan ugi barokah panjang yuswa. Amin. Monggo dados. La
atan wis ngumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat ati cakae agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah subuh zuhur lan asar salat sayekti ngadohke tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga yen wancine padha nindakake atan wis kumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat ati cakaing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah subuh zuhur lan asar salat sayekti ngadohke tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe sesembrono iku perintah agama kelingono ning donya mung sedhela sabar lan tawakal pasrah